Vana Nono mau sudah apa ya? Jal. Mano manyar. Terus susu wes tua. Terus yen wes entok sing anyar. Aja lali sing tua. Lo. Lo kok nyindir pripun to Pak De? Aku ngerti, nek kuwi kowe curhat to. Dadi mbok tuwek kowe dilalekne to. Tutup. Andan goro-goro manuk manyar iki mau. Kok wis diomongi tutup kok. Tutup. Goro-goro manuk iki mau. Tenang, tenang, aku bolomu. Tikungan tajam iki. Palarane napa menika, Pak De? Monggo jenengan aja palaran. Oh,
Thank you.